kalih. Wonten sing dianggap sangka fawata yufawitu tafwitan, wonten sing nganggep mun mutaaddi bin nafsi fatahu napa? Fatahu. Wale salan ora ana sapa wong, maksude iso lari fayufawitu mau utawa fayafutu mongko iso menghindari sapa wong hu ing Allah. Iku ora bakal iso wale sa. Lan ora ana iku lahu kedhe wong liman la yujib. Maring wong sing ora iso nyembadani la yujibu min duni sing saliyane Allah auliya sapa pira-pira kekasih ansor ning pira-pira penolong. Yat fauna kang nolak sapa ansor anu sang wala ada ing siksa. Ulaika temu kono-kono kabeh ai alladzina lam yujibu wong sing gelem nyembadani Allah iku fi dhalalin ing dalem kesesatan mubinin kang jelas bayine nek jelas zahirin dzahir. Nggih kula terangno menyangkut jin kula nerangno sing orisinal sesuai riwayat nggih. Engko nek sing sesuai pengalaman terserah pengalaman masing. Ana sing tau roh hantu. Nek sing ganteng mungkin roh, nek sing elek hantune wedi. Roh. Kalau terangno masalah luhut riyen, jannah jin itu maknanya itu sesuatu yang enggak dilihat. Jadi tidak kelompok tertentu secara wasfiyah. Ya amanat kula, sampai ke alim kaya kula engko oleh beda. Rungokno itu kula garansi bebas nih. Jin itu secara wasfiyah itu tidak kelompok tertentu. Yang kena taklif kayak manusa mbek jin mboten secara wasfiyah. Karena maknanya jin itu yang tidak dilihat napa? Sehingga kalau dengan versi wasfiyah itu iblis juga namanya jin. Mulane tenggere surat Kahfi napa surat napa wis pilih Kiai Mansur Islam kana minal jinni fa fasaqa. Jadi illa iblis kana minal jinni. Iblis itu kan tertua. Dan apa maknani kana ana sapa jin iku kana ana sapa iblis iku minal jinni. Berarti kan tuwa jin. Wong iblis iku anake jin. Nek ndelok ayat iku illa iblis kana minal jinni. Iku nak mbok maknani ismiyah ku kacau. Maknani ismiyah artinya apa? Jin itu kelompok tertentu sing dadi indukane iblis. Nak ndelok ayat illa iblis. Lah makna niku keliru. Cara wasfiyah. Tapi keliru ya oleh biasane wis biasa keliru. Ngono kok repot. Wis biasa keliru ya. Nah sing bener ku diwasfiyahno Ki Mansur. Dadi illa iblis kecuali iblis kana ana sapa iblis minal jinni sangka kelompok sing ora kena didelok. Dadi tetep nganggo makna napa? Wasfiyah di ayat itu, napa di ayat itu. Mulane wong nek edan iku bahasa Arabe majnun napa? Mergo masturul akal apa? Bengi ya jenenge falamma janna alaihi lailu, malam sudah gelap. Terus anakem kowe zaman cilik ning gone wetenge mbokmu iku jenenge janin. Karena masih di mastur fil batni di enggak bisa dilihat. Nah sebab itu jin itu ya biasa, maksudnya biasa itu ya karena kita tidak bisa melihat, nyebut kelompok itu jin. Tapi di komunitas jin mungkin kowe sing darani jin. Jadi jin-jin jalalen ini. Lha iki teori, iki kok ngomongi wasfiyah, kira usah tersinggung, bocah kok goblok iki ora usah tersinggung. Dadi yo tenan ya iki dadi kok kapan-kapan wianan mbek jin. Apa pendapat Anda tentang kita? Ndekne mesti antum al jin, kamu semua itu jin jalalen. Cara wasfiyah napa? Nah, tapi kemudian ada yang sudah ismiyah. Ismiyah itu alamiah, no? Alamiah itu disebut sakolen, apa? Ada kelompok jenenge manusa yang ini sing doyan babon, doyan dhuwit, doyan jabatan, hasud dilakoni kabeh. Tapi ya kadang sungkem ning pangeran iki apik lagi jenenge manusa. Lali yo gelem, eling yo gelem. Manusa. Insun jenenge apa? Insun. Lha iku duwe rival, duwe padanan jenenge jinnun. Padha-padha dua kelompok sing iso mlebu neraka, iso mlebu. Tapi secara kasta itu tinggi manusa. Sehingga hampir ijma'nya ulama, jin itu tidak punya rasul sendiri. Dia rasulnya nginduk rasul manusa. Jika yang dakwah ke jin ya tetap Rasulullah Muhammad SAW. Karena jin tidak punya rasul mandiri. Jadi di gamane Jibril itu ora kenal ana rasul kok kelompok jin. Tetap nginduk manusa. Nah, terus berhubung Nabi juga dakwah ke jin, terus banyak kiai sing GR ya di murid jin. Mergo ulama warasat sauni-unine lah soalé terus dene mulang ngarepe ku minyak apa jenenge sing larang ku sing tunggu bodoni wong terus biasa dimusuh. Wah misek cek murah ono sing larang. Lu larang lho. Apel jin. Ya kudu apel. Alumni ya. Ya sauni-unine terus.
Wes walhasil terus jare iku nek ana wangi-wangi iku jine teko ya wangi minyak iku. Tapi sing dukono iku ya wong gampang dibodoni ya. Alhamdulillah ada 2 perbodonan mau. Wis padha dene. Tapi apapun iku jin pancen ana. Ya dadi jin iku ana mbok bentuke piye kowe iso kenalan dhewe. Lah nek iso kenalan ya cukup delok TV sing dikhayal-khayal sutradara. Tapi memang hampir semua ulama lah, terutama keluarga Quran itu memang ya udah biasa, ono santri jin apa biasa. Tapi biasanya diabaikan yes. Wong nyatane ora tau daftar mondok dadi piye. Menawa diabaikan iku mergo ora pati daftar apa piye ora ora, tapi memang tapi apapun itu kowe kudu iman iku dawuhe pangeran bahwa di luar kita iku ana makhluk jenenge jin. Ya tapi tadi di Quran kalau kata jin itu bisa ismiyah, berarti naun minat sakolen. Memang dia sakolen apa? Bisa wasfiyah. Lah kalau wasfiyah itu yang di ayat illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Lah itu paling di antara yang paling ghamid. Ghamid itu ruwet rada samar ning ilmune Quran apa? Karena apakah semua ayat itu ismiyah apa napa? Wasfiyah. Ya kalau ismiyah ya memang dia sudah punya nama tertentu dengan makna tertentu. Tapi kalau wasfiyah ya lebih netral kan, karena nah kita yang nekuni tafsir itu kadang-kadang seneng wasfiyah gimana sih? Wasfiyah itu kalau untuk pengobatan atau saintis atau pengetahuan itu lebih lama, lebih apa? Lama. Bahkan bisa digosowan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya ngeten, contoh yang paling masyhur. Orang-orang ahli embriologi mungkin janggal ya, nak dikatakan min alakin itu dari segumpal darah. Karena mani yang jadi segumpal darah itu tidak jadi orang. Dia mungkin maknanya min alakin itu semacam sel atau apalah, pokoknya sesuatu yang menempel di rahim. Mungkin dia memberi penjelasan sekian plasma, sekian zigot, apalah sesuai disiplin mereka yang nempel ke dinding rahim itu yang jadi anak. Sehingga dia lebih suka min alakin itu dimaknani sesuatu yang nempel. Dari aliko yakliku alakon, sesuatu yang nempel. Ya karena mereka memang menekuni disiplin ilmu yang seperti itu. No? Dia monggo itu kan, kalau ngenatif bantan tiang, tapi kan neng Quran segumpal darah itu bahasa Jawa. Dulu neng Qurannya min alakin. Malah oleh bantah, dokter-dokter itu bohong. Di Quran tuh jelas manusia dari segumpal darah bahasa Indonesia, Quran bahasa Arab. Sing ono min alakin. Nah itu kan andekan ini cerita. Andekan yang benar itu ahli kedokteran, itu pun tidak merubah kebenaran Quran karena alakin bisa dimaknani wasfiyah. Atau dimaknani secara balaghah. Maknanya manusia sing sombong-sombong ini iki, sing gayane pinter nggawa sawi macam-macam. Iku ya min alakin, materimu segumpal darah. Jadi bukan dia yang jadi manusia, tapi jenis materi Anda itu sama dengan segumpal darah. Ben ora sombong. Kowe mletemu ngono iku jenis segumpal darah. Jadi dibalaghno napa? Nah, hal-hal seperti itu mungkin semua dalam disiplin ilmu napa? Tafsir. Abu Bakar khusuk-khusuke wong paling sopan. Nek semua angkel mbek wong nak ngomong ngene. Antal ladzi kharasta min makhrajil bauli marratan. Antal ladzi kharasta min makhrajil bauli marratan. Rai koyok kowe iku sing metu kok dalane uyah ping pindho. Mani metu ka wong lanang iku ya kok dalane uyah. Kowe lahir ka mbokmu ya kok dalane. Rai ngono kok sombonge ra karuan. Ada hal-hal yang kita ini dengan status seburuk itu. Sing nggawa sawi lho, kabeh sing nggawa sawi. Sing nggawa jalalen, sing pidato mlepuk ora kok toha. Sing disebut Soibul Fadilah wal Karomah wal Musibah iku kabeh. Wasada wae, apa sak wasada, Bang? Cakep ya. Apa Soibul Fadilah? Cakep. Apa ya? Apa biasanya MC kok boy? Apa? Fadilah atau apa? Mana saat saya? Oh maksudnya saada itu saada. Nah kiai ini gede ya orang ada. Iya.
Masuk ya ya ya. Iya ya ya. Ya. Ya.